Mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisna wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana. Kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak kathah sanget ku malebet gendera runtek umbul-umbul kekiter Hangendanu. Yayah imanda ing wangsa Labuh sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggarana. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija mboten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca. Samangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggarana sinuwun Hancaugra wonten timbalan. Aja kleru tampa. Sithik wayahku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggarana. Yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggarana, aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani mepalangi karepe wong Pringgondani. Ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit Pringgondani lan takonana karepe apa. Yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggarana, kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija. Oh inggih ngestaken dawuh. Dieling-eling Ancak Ugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih ngestaken dawuh. Takonana luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggarana baliya ning Traju Trisna matura marang panjenengan ingsun. Oh inggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati saya bocah cilik Ancak Ugra niki ngestaken dawuh diwuji. Paman Pancatnana wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raosing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Ancak Ugra menika mangke badhe pejah rinanjab dening tiang-tiang Pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani, kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang Paman Pancatnana. Mila kula langkung apal kalian tiang-tiang Pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula mboten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Ancak Ugra anggir Setija. Paman Pancatnana wonten timbalan. Yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa borok nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamin. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndarawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Darwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Pancatnana. Kula nyuwun pamit Adipati Jagriwaja kaya bocah cilik.